apa wae. Siji wanita utama kuwi kudu taat marang perintahing bojo. Oh ngono. Loro meneng ora kena nyaruwus yen garwamu lagi ngendikan. Dadi yen garwamu omong kowe cukup ngrungokno. Ngono. Kaping telune ngontapno yen garwamu tindak makarya. Kuwi dadi kewajibaning wanita sing utama. Kaping pate sorohno awakmu yen garwamu arep mapan turu. Ngono. Dadi yen arep mapan turu awake kon nyorohke. Iya. Lah nek delalah aku pas ora karep ngono piye, Mak? Ya tetep sing kakung ya tetep ditawani ngono. Dalu niki ngersakne mboten Mas ngono. Lah delalah sing lanang ki pengen kowe ora pengen ya tetep mbok ladeni, Nduk. Diladeni. Ibarate sego ngono mbok ler ngono wae engko ben disendoki dhewe ngono. Ngono. Lah kaping 5ne, Nduk, dandana sing ayu. Dandana sak ayu-ayune ning ngarepe bojo. Bojomu ben ora bosen nyawang karo kowe. Wong lanang sing senengane ngiwa ngono kae mergo nyawang omah iki ting betetek kaya buta amoh, Nduk. Ngono. Mula akeh wong lanang do tumindak ngiwa, contone. Contone ya para mburi-mburiku iki. Lah iya. Nek dalang ki ora kok, Nduk. Lah iya. Dalang ki lurus kok. Tenane. Apa enek ceritane dalang agung kok selingkuh ngono ora enek ceritane. Mergo aku primpen lah delikne kok. Wal padha wae. Lah kaping 6, Nduk. Ora kena dandan yen bojomu ora neng omah. Mengko ndak dilirik karo tangga teparo. Ngono. Kaping 7ne ora kena tumindak serong. Kaping 8 ngajenana marang manising bojomu. Bekti mituhu marang rama ibu. Wong ngono. Kaping 9ne yen dikanthi karo bojomu ora kena nolah-noleh. Sing bagus dhewe ya bojoku, sing ayu dhewe ya mung bojoku. Iya, Mak. Sing kaping 10 ya kuwi ora kena metu saka omah yen bojomu ora ning omah. Cilik nangga gedhe lunga adoh kuwi ora kena. Lah sing pungkasaning narima ing pandum, Nduk. Oh, kudu nrimo ing pandum. Iya. Pepenginan ki ya kena ning nonton pigunane. Kira-kira sing arep dituku ki perlu apa ora? Aja mung waton pengin. Ngono ya, Mak. Mula kelakone penjangka kuwi disuwunake berkah pangestu marang para tamu, para tangga teparo, para pamirsa, sedaya ingkang mirsani disuwunake pangestu, Nduk. Oh, ngono. Muga bebrayane Mbak Retno Pamuji sekalian Mas Wibi Dwi Krisman iki mau tansah pikantuk wahyuning jodoh dadi keluarga ingkang ayem tentrem, slamet rahayu, murah sandang pangan, rejeki kathah melimpah barokah, anggone bebrayan bisa langgeng donya akhirat, lan enggal antuk momongan ingkang soleh lan solehah. Ingkang bekti rama ibu mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa berguna bagi nusa dan bangsa. Lan muga-muga Ibu muji sekeluarga anggone tasakuran bengiki pinaringana karahayon, katentreman, kabagyan panjang umur, pinaringana mulya sak turun-turune. Allahumma Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.